budaya sih ya aku masalah sih golek-golek masalah hidup. Piye iki? Nyandi kowe iki. Aku arep nyanggonmu aku ya jaluk solusi. Solusi aku dhewe yo masalah aku. Aku dhewe gede masalah. Ya masalahmu ki apa masalahmu iki? Masalahmu ki apa? Masalahku kuwi aku bar diapusi wong. Wah. Ya syukur nak ngono. Kok syukur kowe jare preman. Oh, kita kan brand. Wedi wis dilaporke. Ya. Ya masalahmu apa, Mas? Ya biasa ora digawean. Masalah ya kecidro terus ngene iki. Terus piye iki solusine dhewe kudu nyang ndi iki? Dipikir sih. Pak dhewe iki kudu golek jalan keluar iki. Nek ora ngono Piye kelar piye? ya golek jalan metu no Pak dhewe yo. Wah, piye ngene iki terus iki? Aku ndek kenalan. Sopo? Dikandani kancaku. Kuwi arek dukun jos, dukun ampuh pokoknya. Tenanan kurang lak guru ngapusi kok. Tenan to, yo ora arung dicoba yo ora ngerti to. Ayo parane kowe piye? Yo, barani sik nakno aku yo jaluk solusi arepan. Oke, siap. Oke yo. Yo, mangkat. Mangkat. Pitu. Ngepit ora to jane kowe iki. Ya dalane kono kok arep Tenggone iki tetanggone. ndi kon. Ini iki. Wah, cocok kayak enek es krim. Untuk ono sik aku. Ora penting medaya kono sih. Wah, kowe iki wis kujur. Engko nek wis puneh kok kene pokoke ya. Yo. Kok ini iki omahe kene. Sini tenanan ora iki. Kok tenang bae, penting teko sih pokoke. Wah, terus mungkin ngono kuwi. Jadi, kok kowe wae sing tutuk kowe. Aku ora ngerti aku. Kowe. Kowe wae. Kowe wae. Kowe wae. Lah sing kae solusi kowe lho. Kowe kudu tanggung jawab kowe. Tanggung jawab kowe. Cepet kowe wae. Sing kae solusi kowe lho. Kowe kudu tanggung jawab kowe. Aja kuwi kan sing ngene to. Yo. Mbah. Mbah nuwun. Nuwun. Mbah, Assalamualaikum. Waduh sopan kabeh. Ya aku wong istirahat wae. Wis ojur kowe. Punten, Mbah. Lah iki. Do ribut aku wis ngerti karepmu kabeh. Kowe ngajak Suloyo kowe. Kowe sik tok sing ngeke solusi kok. Kowe sing rene dhisik kowe kok. Ora usah do ribut, aku wis ngerti karepmu kabeh. Piye? Oh, do linggih jejer kono. Ya, Mbak. Ngarep ora kono. Pilijane bae. Mbak. Mbah niki jeng perlu. Ora sopan. Aku wis ngerti karepmu, tak perlonane sik. Sayang. Kok banyu putih kae sayang? Beli wong. Ya wis pokoke tak pasrahke kowe aku angkat tangan aku borong kowe ya. Tenang wae, Ya wis. Makasih sayang. Sing didamel napa niku, Mbah? Do meneng. Tak perlu dhisik. Nggih, Mbah. Punten. Jenengmu sapa? Waloyo. Oyo, Mbah. Lek oyo, Mbah. Niki Kang Wiro niki. Oyo, Nggih. kowe paling masalah gawean karo
wedokan paling. Nggih, Mbah. Iki masalahe kapusan. Nggih, Mbah. Tak perloni sik. Wah, kocur. Dukun ora toto asli. Bos. Nang wae. Semanu to wae. Kocur asli. Semanu wae. Kocur iki. Asli. Toto. Semanu wae. Nang wae. Udah meneng. Arep rampung masalahmu apa ora? Mbah. Nggih. Ayo, Nggih, Mbah. kowe engko bali saka kene. Adus banyu kembang nek pinggir dalan gede. Piye kuwi? Nang wae. Nggih, Mbah. Nggih. Wira. Kowe turu nek pinggir kuburan. Kabeh masalahmu bakal rampung. Iku salah sing ngoten beneran nang syaratnya itu, Mbah. Arep do rampung masalahmu apa ora? Nggih, Mbah. Nggih. Ayo, Nggih. kowe kudu ngancani Wira turu nek pinggir kuburan. Dah. Masalah dhewe-dhewe kok ngancani to, Mbah? Meneng wae, meneng manut lho. Syaratnya padha wae apa kowe turu dhewe wani nang pinggir kuburan, Wah, mboten, Mbah. Kula angkat tangan kula. ora wani batire. Preman. Wong loro bareng. Nggih. Dinane Selasa Kliwon ya Le. Nggih, Mbah. Wis ngono wae. Nggih. Wah, kocur asli. Wira iki kocur asli. Nah, selipitku dadi rada rusak iki gara-gara Wira iki. Jare engke solusi kok malah solusi ne buah. Wah, marake. Kowe iki kocur Lah, lah kowe iki dukunmu ki. Wah, ra masuk blas dukunmu dukun goblok asli kae mau. Mah nyemprot-nyemproti wong wah kaemu palsu kaemu dukun-dukun kaemu. Sing penting ki dilakoni sik, aja sok ujan ngono kuwi iki. Wah, kudu semprot. Seusun Tapi apa kok sing apa ya? ya jidul labu ape. Kok sampe abadmu iki. Yo ora no kok. Satu pol. Malah mbok tinggal. Wah, kowe yo ra masuk solusimu. Solusimu nol ya. Piye? Dukune kamu lho. Dukun kamu dukun apa kamu? Dukun apa ya? Tapi kamu tenan ora ya? Lah, kok ngono yo ngapusi kamu mau. Ya dilakoni ora. Kamu kan apa kamu? Kon adus kembang nek pinggir dalan ki wong gendeng to nak ngono. Lah kamu kan turun kuburan. Ya wis turu kowe turumu. Wis siap ngancani lho. Nah, Nyait. Ra sudi aku. Aku ora tak lakoni aku wegah. lah dilakoni ora nang. Ora tak lakoni aku nyait. Berarti kamu ora tau solusi iki Ra. berarti. Jong iki mau. Ah wis. Wis kujur, kowe barang yo asine yo kujur. Sing kocur ya kowe Kayak kuwi barang lho. Kayak solusi ora belen blas. Lah kowe ning kono jarene aku nek preman go utak-utuk getake wedi iki. Lah jare dukun aku yo rada ngejeni to aku. Lah terus piye nakno? Ya wis mbah. Wah. Bubar. Malah gur nyulayani wong, buang-buang waktu. Ra fungsi blas. Aku kan marani kowe njaluk solusi to, tak jak rono karep entuk solusi. Mah asile kaya ngene. Lah aku muyar nyanggon mujuk solusi kok. Ah wis lah, ning namu ya ora entuk apa-apa kan mulih. Mung liya. Wah gur Wuh. bocah kok ngono ya.